Assalamualaikum lur dulur, sobat diskusi, eling Gusti tanpa wanci. Lahire angudi mukti, jroning batin angudi Gusti, dimanapun berada. Keajaiban tauhid, rejeki mengalir banyu mili. Tolong di-subscribe bosku sebagai perayaan persahabatan sesama gente gen tauhid, walaupun hanya sebagai tambahan referensi saja. Sebab setiap orang punya jalannya sendiri-sendiri yang pada akhirnya akan bertemu pada titik yang sama, makrifat Allah. Yang saat ini, detik ini, eling Gusti, sadar bilah. Yang tidak bisa diucapkan dengan kata-kata, yang tidak bisa dideskripsikan. Itulah orang yang sudah sampai. Pikir senenge mung mring Gusti, ati senenge mung mring Gusti, rasa pangrasa senenge mung mring Gusti, ngaji rasa sejati, intisari sari rasa urip kang sejati, rukuk kelawan sujud. Dadi manusia purna, menungso sing ora ana mung sakliyane Gusti Allah. Gong bagong rikalane roh didangu, sak temene ingsun Gusti Allah iku pangeranira. Jawabe ruh, inggih Gusti, paduka punika pangeran kawula. Banjur ruh mau sujud. Dadi sak temene saben-saben menungso iku wis ana cap tauhid, wis ana toke tok sujud. Mila ciri khas karakter jati diri umat dakwah ijabah iku saurip-uripe ora nglalekake anggone istiqomah rukuk kelawan sujud. Dia hidup tegar berjalan di muka bumi dengan bermental tauhid, punya kepedulian pada sesama dan alam semesta, punya semangat kerja keras dan semangat tekun ibadah. Tangane kumlawi, sikilin jangkah, pikir zikir. Ing manah ngandel ing Gusti, percaya ing pangeran. Ana dina ana upa, ana awan ana pangan, ana bengi ana rejeki. Kanthi temen, tekun, jujur, sabar, ikhlas, rejeki akan mengalir banyu mili berkelimpahan. Kabeh hasile bondo donya amung kanggo tulung bekti, tulung taat ing pangeran. Apa sing dicekel nyebuta asmane Allah,
usaha maksimal pasrah total, totalitas tanpa batas. Ojo pernah ngatur hasil, ora usah melu ngatur hasile. Nek wis ora melu ngatur hasil, kok malah melimpah yo Kang, bondo donya teko. Hambruh yo aku ora ngerti, sing penting akeh utawa sithik ditampa kanthi ikhlas ridho, ditampa kanthi apa anane, seapa adanya, narimo ing panduming Gusti, tansah disyukuri. Sing sapa bersyukur bakal ditambahi anugerah. Kerja keras, hidup sederhana, gemar menabung. Diparingi kesehatan, disyukuri. Digunakno, dimanfaatake kanggo makarya nyambut gawe lan kanggo amal ibadah. Nek kawruh wong Jawa kerja jroning donga, donga jroning kerja, kerja donga nyawiji, ngambyur samudra riwi. Basa mancane ora et labora, kerja lan donga, kerja dan doa. Kerja wae nek lali ing pangeran, nek hasil biasane ndadekake sombong, takabur, sapa sira sapa ingsun. Nek ora hasil utawa gagal, gampang putus asa, sambat mengeluh angloh, nyalahno wong liya. Ndonga wae nek ora nyambut gawe, uripe poyang-paying. Kerja miturut bidange dhewe-dhewe, bekerja dengan keahliannya masing-masing untuk menghasilkan sebanyak-banyaknya barang dan jasa. Kabeh iku diniatkan, kabeh amung sauger netepi darmaning agama, nindakake darmaning wong ngawurip. Kang Gareng, duduknya orang tauhid, berbaringnya orang tauhid, berdirinya orang tauhid selalu bersambung pada Tuhan. Saben denyut jantungnya orang tauhid, saben keluar masuk nafasnya orang tauhid, selalu bersambung pada Tuhan. Segala sesuatu adalah ketuhanan, ngarep mburi, kiwa tengen, ngisor nduwur, iku kabeh ayat kauniyah, ayat yang tercipta, dadi dalil kang nyata. Kalebu awake dhewe iki, ya awake wong sak ngalam donya, isane urip, isane obah. Sapa sing nguripake, sapa sing ngobahake. Kabeh ayat kauniyah, ayat yang tercipta, jadi dalil kang nyata. Satu Esa, Tuhan yang menjadikan yang banyak,
makhluknya yang banyak kembalikan kepada yang satu, yang Maha Pencipta. Kureping langit lumaing bumi, Tuhan bertahta tanpa keraguan. Tuhan hadir, wujud af'ale, sifate, asmane, lamun zate, zat kang tan kena kinaya apa, laisa kamislihi sayun. Maha meliputi, maha mengatur, semua dalam genggamannya. Mung gumun, mung takjub, banjur tersungkur sujud. Rina wengi, esuk sore awan bengi, memujimu begitu indah, begitu nikmat. Ruh terus mung manter, ora mandeg tumoleh, mung mandeng sawiji, mung mandeng ing Gusti. Kabeh iku banjur diikat kuat dengan syariat, syariat yang berhakikat, hakikat yang bersyariat. Ya salat, ngaji, nyambut gawe, ya mbekteni wong tuwa, keluarga, becik apik ro tangga teparu, ya tetulung mring sesamining dumadi, ya poso wulan Ramadan, bayar zakat, tindak haji lamun wis kuwasa. Ya ndakwahke agama ora ketang mung sak kalimah. Tonton terus video yang perdana sampai video yang ke-22. Mbok menawa bisa nambahi bakoh kukoh ing dalem iman tauhid makrifat. Terima kasih. Semoga semua makhluk berbahagia. Salam budaya Nusantara. Salam Bhinneka Tunggal Ika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.